Makanya bosku mbak kowe guru kerek bokok. Wong ora cocok ya. Inilah indahnya berbudaya. Betul Mas. Indahnya seni. Najan to kepala nyoto ning gamelan dadine ya. Amin. Bojo kula niku sinau gamelan kebiyen Mas. Heeh. Jadi kalau memang saya itu mengarahkan lebih baik kamu itu Budaya. sinau ning tradisi. Iya, iku sone gamelan kali kluthuk banyak dipaiti gamelan. Gamelan kula biyen. Kok sak lagi? Boten bonang kok sik bakal slutuk Biae rumah tangga. Ini ngeten ta bagus. Coba njajal kita kolaborasi sok-sok panganan iki nek sitok kan kepareng. Sekali tempo panganan iki ditumpang loro. Contone Putri karo Mbak Angel nika kala wau. Jajal saiki aku tak kepengin panganan siji ditumpang telu. Wah, lha iki Kointan yang tengah, dia karo Krisnya yang sisi pinggir, Etan karo Uri. Nah, Ima, Bilo, Timo, Gedes, beribun buat warga masyarakat Tengkon saya pun wong bagus. Ben iki siji antarane anu ya, ana Taman Juro, ana Kitil Sumilir. Oh, taman makan pahlawan Mas aku. Napa? Sama aja bangga. Iki ya bojone krucuk ta ya? Iki bojo kula, Pak. Lho, kono jare kok sih kok bae ya lho aja. Ya, kapok iki. Sopor. Bowek kesu. Jual. Bowek kesu. Kok padha lorone berarti wis. Sayang aku kok iki. Iya ya. Apa ya tetep sayang aku tapi aku bagusan. Aku kayak gini. Ya awal lek ngene kaya anu bakal spray. Apik nek bakal spray ya. Nanda kuwi banyak ora Kowe iki boyok. kudune gawe tembake nek telu. Bojo siji kuwi kudu ditresnani. Bojo loro jati gawe ngokro. Bojo telu awake pancen lemu. Siji loro telu iki tak lehne tonggo. Lah nang apa kaya? Lho, sia-sia. Lho Mas aku. Ora nek aku sampean ora koyo ngene. Aku gawon di mana? Kuwi boyok ya. Tendane napa niku wau? Kitir Sumilir apa Taman Sumilir? Apik Taman Juro Taman wae. Juro. Manut penjenengan. Sing bawane ketok Sumilir. Kita sebelah dulu. Iya. Ya kono. Kitir Sumilir. Ya to